kapetiksakingkumparan.com. Alam kang lestari, bukit-bukit kang ijo, sawah-sawah kang selak kuning, suara alang-alang kang gumrising, ndadikno atiku ayem lan tentrem, wit-witan kang rindang, embun kang nyejukake hati, lemah kang subur lan gembur, alamku, alam kang apik lan agung, suara tetembangan manuk sing mabur, suara banyu kang netes-netes, angin kang sumrisik ngerasuk ati, pancen lestantum alamku, alam kang adem hawane, alam kang endoh isine, alam kang bisa nentremake, iki alamku, alam kang lestantum.